Permarare mangaswana ngambrangeng ati karanane kasloce Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari ing Indraprastha saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rawuh wonten praja negari ing Amarta Kaka Prabu kekalih kula ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk Kaka Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma inggih. Sampun ingkang Raka Tampi karya bombong casmanahipun ingkang Raka Yayi. Yayi Prabu Puntadewa iki. Sampun ingkang Raka ing Mandura Tampi akarya bombong casmanahipun ingkang Raka mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugia kunjuk. Inggih Kaka Prabu kekalih sampun kula tampi. Yang kula pundi karya Cundaka Panglingga Murda Kaka Prabu. Jletheng kakangku apa dene Baladewa. Aku ngaturake basaku katura kunjuk ngersane kakangku sakloron. Werkudara tak tampa Dimas. Werkudara tak tampa. Ya jagat pangestungkara Yayi Prabu wonten paring dawuh. Mitrat nawala ingkang Raka Tampi. Bilih
Para Sembadra kaliyan para lancur-lancur Pandhawa oncat saking negari Ngamarta. Kasinggihan Koko Prabu malah sampun wonten 3 candra rikalenggan sakmenika. Para Pandhawa ngupadi sarat sarana dering wonten setunggal sraning keduga saged nemuaken wonten pundi dunungipun kadang kula mih anak-anak Pandhawa. Yo, semono uga Kresna. Aku ya wis ora kurang-kurang nggonku playon kekalangan Malaya. Ngitri bawana goleki adhiku Wara Sembadra. Sartane goleki kelawan anak-anakku, ya anak-anak Jodipati. Malah urung ana trontong-trontong soleh pepadang. Ngantos kula bingung Koko Prabu. Sejatosipun wonten pundi dunungipun? Mapanipun, sisianipun ingkang rayi kula boten mangertos. Awit kula ugi nyumurupi jagatipun Wara Sembadra menika peteng boten ketingal Koko Prabu. Ya jagat pangestu karo para jagat yayi wonten maring dawuh. Bab perkawis punika para Pandhawa kula aturi supados sareh, sabar sawetawis. Awit ingkang Raka piyambak ugi sampun nyumurupi kaca paesan nanging kula sawang jagatipun ingkang sami oncat menika ugi peteng tanpa beda kaliyan menapa ingkang dipun sawang dening pun Arjuna. Nanging Koko Prabu mugi ndadosna ingkang puningan. Menika kula waos saderengipun mantu Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten mriki ingkang rayipun Darmakusuma malah sampun pikantuk sasmita saking para Jawata. Timbuling para kadang miwah para putra Pandhawa ing sakmangke badhe wangsul wonten praja negari Ngamarta menawi para Pandhawa kasinungan inggih wujudipun kanugrahan ingkang badhe dipun pantedhaken dening para Jawata inggih menika ingkang awasta wahyu kamulyan jati Kanjeng Koko Prabu. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Lah menika ora sampun cetha dawuhipun para Jawata. Para Pandhawa badhe manggihi tuwin ingkang sami murca menika badhe oncat wonten badhe wangsul wonten praja negari Indraprastha menawi kadang-kadang kula para Pandhawa kasinungan wujuding wahyu kamulyan jati. Lah lajeng mapanipun wonten pundi yayi? Mitra dawuhipun para Jawata ingkang sampun ingkang rayi tambi. Wonten titah ingkang dados lantaran inggih menika pandhita ing pertapan Rukma Kencana. Inggih ingkang peparapun Begawan Badra Buwana inggih Badra Bawana Koko Prabu. Pramila benjang punapa anggenipun badhe ngelak lampahipun para Pandhawa. Awi kula dherekaken wonten pertapan Rukma Kencana ya jagat pangestu karo. Nggih menawi ngaten ingkang Raka nyuwun pamit. Sampun ngantos negari Indraprastha komplang lho yayi. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Kadiparat. Kula badhe nganthi dhumateng kadang kula. Inggih menika pun Werkudara kaliyan Arjuna mekaten Koko Prabu. Malah kula nyuwun pamit Koko Prabu Baladewa. Piye Kresna? Kula aturi lerem sawetawis lenggah wonten praja negari Indraprastha. Oh ngono inggih. Lajeng kula kados pundi Koko Prabu? Setyaki uga mapano ning praja negara Ngamarta. Merga perkara iki mengko bakal rampung yen to pun Kakang dhewe sing nandhangi. Mekaten. Iya. Menawi ngaten ingkang rayipun Darmakusuma ndherekaken tindak jengkar paduka. Puntadewa kakangku aku njaluk pamit. Ya Di sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Baladewa kakangku aku njaluk pamit. Ya Werkudara sing ati-ati. Sampun Yayi. Kula kinten semanten kemanggenipun para Pandhawa ngawontenaken pirembagan. Malah kula nyuwun pamit ndherekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Lir sapandhing sono miling pangolate.
sing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung sabaran katuwa kirmonyak mayek saking das balewur Dara jlitheng kakangku apa Arjuna mau ning ndi wah ning mburi bocah lagi sungkawa bocah lagi sedih atine akhira gelegan kaya ngono kuwi lemak mlaku lemar-lemar oh ya syukur lah ngopo lho kok lah ngopo piye to piye Kresna kakangku sawangen to ning antariksa ke ana wujude mendung peteng cacahe loro yo kowe ngerti to sapa jatine kae wah ora lho kok ora ngerti piye to weruh wujude mendung peteng loro nanging ora ngerti sapa jatine kae rak wujude rak padha karo aku to wah yo terus sing siji kae wujude padha karo wujude Janaka wah kok iso kae wis sawangen to aku tak malih dadi apa terus kowe mengko nututana wah yo wah ape kok dadi durga batu-batu iya Werkudara iya terus aku kon dadi apa megeng napas aku kon megeng napas iya merga wong loro kae jatine wujude sejati ya aku iki terus sing siji kaya pewujudanmu iki Werkudara Tobat-tobat ana pulunggono kok ya ngadeg malang kerik. Wah. Aku ra iso ndodok. Lungguh, Ra iso. ya wis ngono wae ra apa-apa. Ngerti to sapa sejatine wujud kae? Wah, yo kon tekan kene ya, geceke ndase. Mboten nginten babar wisan bilinggeng putra Indrawati pinanggih kelan maduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Betari Durga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Batu-batu iki nata Indrawati. Inggih Kanjeng Ibu. Ya nggih ulun tampamu ya lihat pangestuning pun Ibu wae tamanana. Kawula ana nggih sampun kula tampi angarya bombong. Tuwin kula pundi ndadosna jimat. Arjuna barang kuk kula nuwun ndi pepan dia Betari kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Arjuna ulun tampa mboya lewat pangestu ulun namanana ninggi ana wigati apa to kala marep dalan kene lho nuwun sewu kula ingkang badhe tumuju kula menika
Kena ngapa Kresna lah kok dadi sasar susur ingkang dadi atur kita. Kanjeng Ibu kula nuwun sewu. Kula nyuwun dipalilah kula badhe. Inggih menika kula badhe apa? Kowe arep ngapa? Nggih kowe arep ngapa? Wiladara Janaka. Kowe kuwi lho, Cok. Wah, lah mriku mlayu wae Dimas. Pelan-pelan lagi tetap transisi. Ngerti dhewe ta Werkudara? Iya. Lho kok kowe urung salin? Lah ora ngerti aku. Carane salin piye wong aku ya kur manut kowe. Ya wis. Koko Prabu wonten menapa? Nek si Adi ngerti mesti si Adi duka. Dukanipun Wis ta. Bakune awake dhewe tumuju ning pertapan Rukma Kencana Dimas. monggo kula dherekaken Koko Prabu. Pandhita karya mangsit pindha kumbang Merahina semubang Hyang Aruna
dinetraning uga rapuh sadaning kukila areng kanekara sagetar neketong neng aku ler wowo sing pene panca Bapak toke ngayam wana mrak mangwuhing pagakan Gleng gleng wis ora wayahe degojek ngapunten menemban mbel gagak sadulita mel penemban ndadosaken kaget lah kok ngawe kalih kula penemban enten napa darunanipun menapa penemban Kakang Semar kula wonten dawuh yektine nggonku ngawe kelawan kowe iki ya Kakang merga wektu dina iki titipaning para dewa ya wujud gendhaga isi kanugrahan ya wujude wahyu kamulyan jati ndak rasa wis ora jenak nggone mapan ning pertapan Rukma Kencana liripun merga wis ana titah ingkang keduga bakal kuat nampa kanugrahaning Jawata ya ingkang wis dititip nek ngantuk mbok sare dengkulmu mlocot ingkang wis dititipake kelawan aku Kakang Semar kersanipun penemban Badra Buwana kados pundi mrembahan Kakang Semar kula wonten dawuh mingseta sapetara bakal ana dayoh ya titah ya nalindra ingkang mbutuhake kelawan kanugrahan ingkang ndak gawa iki Kakang Permara mangaswanya ngambrengeng kate karenaning kaswase yaning marga malagung tumireng Sang Gandawastrat Maca lang-lang lalu angolati surya mangrang sang wayah nek ngaten kula namung sendika ndederek wong kula niki ming bature sampeyan kula mung abdine panjenengan tole ayo padha mundur sithik ning jero pertapan kono mbok menawa pancen wong sing mbutuhake wujuding wahyu iki banget nggone mbutuhake kanugrahan tole nggih Pak monggo Pak Pucung sari kalong randaning kalapa
mrengang kadhe karenaning kaswase Kula nuwun sewu menika wonten salah sawijining nalendra ingkang rawuh wonten ing pertapan Rukma Kencana mboten pangling menika Nalendra Ndarawati pun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya menemban kaliyan ingkang wingking menika Raden Arjuna Panengah Pandhawa ya pancen bener iki Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna menemban inggih sinuwun inggih aku tak takon karo kowe inggih Kadiparan Kadiparan sinuwun aku tak takon karo kowe apa pancen kene iki adeking pertapan Rukma Kencana inggih mboten wonten kalih inggih kula ingkang abdi pun Begawan Badrabuana walah dalah yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Malaya goleki pertapan Rukma Kencana jebul mapan ning kene inggih menika pertapan kula sasmitaning dewa ingkang dadi lantaran tumedhahing wahyu kamulyan jati ora li kejaba mung Penemban Badrabuana inggih kula piyambak malah sak mangke wujuding kanugrahan sampun dipun titipaken wonten ngarsanipun ingkang abdi wujudipun Gendaka menika isinipun wahyu kamulyan jati sinuwun walah yen mangkono wahyu tak jaluk Gendaka tak jaluk bakal tak bayo ning negara Ngamarta merga negara Ngendraprasta wektu dina iki taman pagebluk Nemban monggo kula aturi nampi sinuwun Ki kok mambu bayi mawara mangawara wurahan tengarane ajurit Bang maguru kangsa tetekadya putula war panjriting turangga hesti rakata ingkang doja layu lho Sinuwun Ndarawati nembe kemawon mingset saking pertapan teka rawuh mriki. Werkudara, apa Kresna kakangku? Ngerti to, sapa sing mrene mau lagi wae? Ya. Lho. Liripun kados pundi sinuwun? Apa kowe ngaran Penemban Badrabuana ki apa kowe? Inggih, pangestunipun kula pandhita ing Rukma Kencana. Pun Begawan Badrabuana kepareng paduka kados pundi? Hah? Aku tak takon, inggih. Apa ana wujude Nata Ndarawati karo wujude Janaka sing njaluk wujuding wahyu kamulyan jati karo kowe? Waduh. Inggih. Gendaka isi wahyu kamulyan jati sampun kula pasrahaken wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun.
Malah wekdal menika paduka rawuh wonten mriki malih. Lho. Aku ki lagi wae praptana kene kok kowe duweni ukara kang kaya mangkono. Lho lajeng nika wau sinten sinuwun njaluk pamit Mremban. Laruta sanggaing kutha sang Kurukula yen namutusa sang Sri menungsa ratatanan ana panjalmaning jajalanat ingkang madha rupa lan Tandrawati ora sablawanan ucapmu iki Tandrawati sing sejati lho kowe iso ngarani sing kaya mangkono aku Tandrawati kang sejati kowe panjalmaning jajalanat dicoba sapa sing duwe senjata cakra menungsa ratatanan Kresna lah kok kita ngerti kelawan Manjanulun Kresna Rombok marwa sing sang Katri Gumulung mangroma ing wadya ngelo apa iku ana letong nyeblok nibani cengele Prabu Manik Mandaya Warat wala nggonku nguyak kelawan Tandrawati lah kok aku malah ketiban wujuding gendaka apa iki Sinayeng manggulung mintonaken triwe kramanira wah iki sing tak golek-goleki kowe tak uyak-uyak kok malah methuke karo aku kowe Prabu Manik Mandaya ayo mosok lali wong agi mau sore aku prapta ning negaramu ayo ndi Wara Sembadra ndi? Wara Sembadra tak jaluk. Tembungen nembunga dhewe karo bojone. Anggepe wong butuh ya wani nembung dhewe padha lanange kok. Koko Prabu mriku sinten? Kuwi lho.
Kuwi arep njaluk bojomu Wara Sembadra arep dijaluk karo kuwi. Lho, keparat menungsa ora tatanan. Kene adhep ana Raden Janaka. Tak wenehke Wara Sembadra yen to wis kelakon kowe nglundhungke janggane panengah Pandhawa. Krungu dhewe to kowe? Kono gek ditandangi kok senengane ora. Padha lanange. Ayo. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Mandaya. Sapa kowe? Iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Kowe arep mboyong nglawan garwaku Wara Sembadra. Oh, kene. Bojomu tak jaluk. Bojomu tak silih. Nek ora entuk jaluk, tak silih. Kene. Kelakon tak wenehke boyongan Wara Sembadra waton wis gumlundung. Mestakane Raden Janaka. Oh, mati dening aku warat. Walah. Bulna kowe ngerti kene ketayalan dadi ratu barang kok ming meneng wae ora goleki ora apa-apa. Walah. Piye Janaka wis sidane rembuke piye? Mboten kok Prabu. Lho kok ora piye to? Diajeng. Diajeng apa? Kowe iki ya ket mau sore tak sowani ning negaramu kok ya ming meneng wae. Ha ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Mboten nginten babar pisan menika pun Wara Sembadra. Ha iya aku ki jane ngerti. Lah mung nek tak badarke mau sore ra ya ndang rampung to lakone Sembadra. Iya. Ki apa ki kok nibani sirahku barang mau ki. Wong agi mlaku kok ketibanan wujud kaya ngene. Melenyek barang. Iki kudu kok wujude ngapa-apa, iki wujude gendhaga. Gendhaga isine apa? Iki isine wahyu kamulyan jati ya sing digoleki karo para Pandhawa. Oh alah. Tak kira nek apa. Kono gawan aturna ana ngersaning para Pandhawa. Mbok ya kowe wae to, Mas. Loh, gawing dewa sing dadi lantaran tumedhaing wahyu kamulyan jati ku ora liya mung kejaba. Kowe lho Wara Sembadra, ya wis tak aturne kono. Yo, bocah kok. Manggahang sesumbar mawa lindhu bumi konjeng iki sapa ana Temenggung? Temengge. Iya sapa kowe? Tumenggung Hakni Parasu. Sapa? Tumenggung Hakni Parasu. Biasa wae sing ngomong. Arep ngopo? Aku arep ora negakake patine Ratu Gustiku Prabu Manik Mandaya. Arep melu mati ngono? Ya nyusula. Wah iblis. Ngapa Janaka? Padha wingi bengi. Gurudha gawe lelakon sak geleme dhewe. Antarja ta iki? Nggih, Wa. Kok dadi tumenggung kaya ngono barang. Lah kula niku malah dikanthi kadro ngendikanipun badhe gayuh wahyu. Lah malah sampun kasembatan. Wis, kowe iki. Lajeng Bibi Wara Sembadra sak menika mapan wonten pundi? Kae ning negara Ngamarta. Ngestaken dawuh kula badhe sumusul kumpul kaliyan para Pandhawa. Wah nyantol.
Iki ngopo iki? Iki arep ngopo iki? Kinjeng ki arep ngopo? Kinjeng parat. Ayo. Kowe sing wis mateni karo Ratu Gusti Kusinun Prabu Manik Mandaya kudu wani nanding abdine parat. Nya tampanana senjata cakra. Kene. Nya. Wah, konangan iki kaya. Ratu Bajiret. Ana wong ora kenal didemoki manut. Kowe arep ngopo? Jogete wagu kok kowe iki arep dadi wadyabala barang. Ngerti kelet malah didemoki. Lho, tak benake ben ora nemplek. Oh ngono to. Iya ndi? Ora ndandi wis kek salin. Walah, Dede kok ya si jale konangan ni lho Pak Jan. Piye leh kun joget? Wagu, Wah. Monggo nek to sawang tanganku ki lho, oh, miji timun. tangan kok miji timun. Apa ki jenenge? Gandewa pinenthang. Lah kuwi. Ora kowe dadi wadyabala barang. Ambuh. Ora sing ngakon sapa kowe dadi tumenggung koclok kaya mau. Bibi Wara Sembadra. Kowe dijak nendi? Lambu. Aku ya gur manut kok. Sampeyan ki rasa nyeneni kaya ngono. Kae goleki pakmu kae. Sapa? Pawira apa? Pakmu Werkudara kok. Walah ya. Males senengane ora. Tandha para Pandhawa nyuk kumulung mangung sireng prasata Kurawa. Yayi Wara Sembadra iki nggawa wujude apa? Kirangan menika menapa? Koko Prabu Sembadra kowe nggawa apa? Embuh apa iki? Lato-lato dinosaurus wae. Ora kok ya entukmu ukara kaya ngono kuwi saka ngendi lho ora. Cah kok lek ngendikanipun Koko Prabu Kresna menika gendhaga isi wahyu kamulyan jati Koko Prabu. Yayi wonten dawuh Koko Prabu. Menika gendhaga menawi dipun bekak ing sakmangke dayaning wahyu kamulyan jati badhe sumrambah wonten negari Ngamarta Yayi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wondene paduka sampun damel tentrem. Negari Ngamarta malah Yayi Wara Sembadra sampun wangsul wonten negari Ngamarta. Wis saken dawuh. Dawa sami-sami.
Malah kula nyuwun pamit taksih wonten pakareng kedah kula rambung Yayi. Pandhita kangge narya wangsit pindha kembang ngajaping tawang menika sinuwun Ndarawati inggih pukul lho paduka sampun ngantos kados mekaten lho sinuwun lho mboten kula namung badhe ngaturaken manun ingkang tanpa pindhan wonten ngarsa paduka Hyang Pikulun Manikmaya walah konangan Dewa nuntuna wong aparang jas padha saresaran Astungara sidam sekaring bawana langgeng Mboyapati Ndugamana teka jeneng kita bisa priksa lan mangerteni sapa to sejatine ulun nggih to wong sampun cetha wiwit kula mlebet wonten ing pertapanipun Hyang Pikulun Manikmaya wonten ing pertapan Rukma Kencana menika perbawanipun benten pukul iya nata Ndarawati Kakang Semar malah nderekke karo Hyang Pikulun Manikmaya heeh anu nggih kok nganti ora basa nggih sinuwun wong kula niku diimpeni kalih Manikmaya kula dijak dadi pendhita kula ming manut mawon. Ngono Kakang. Nggih. Nata Ndarawati wonten dawuh Pikulun. Gandeng ulun kira ulun rasa kabeh wis purna. Malah ulun bakal kondur makayangan. Kula ngaturaken manun ingkang tanpa pindhan. Kakang Wismaya. Piye Guru? Kula ngaturaken agunging pamatur nuwun ulun badhe kundur makayangan Kakang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sesuk nek arep dadi pendhita ki ngono kuwi wae ora usah dadak ninggal sandangan. Mundhak tak colong mengko lho Guru. Inggih Kakang. Pripun? Ndara Sembadra kondur napa dereng? Wis Kakang, alhamdulillah. Jebul mung do gawe lakon sak geleme dhewe. Nggih ngoten niku. Garwa Madukara niku sok senengane sok lunga, janjane ming padha. Mboten Ndara Janaka, mboten sing wedok niku gaweane ming lunga. Kae sapa, Kang? Kula tandangane ngerti kula. Cah mriko niku. Semar kok melirik-melirik melirik-melirik ndasmu lho ora basa Kang Nata Ndarawati kae Nata Ndarawati nang kono karep ngapa ayo dicepot klambine gek ucul lho sing apik ayo gek ucul karo ayo entuk sandangan kaya ngono kuwi sekongen
Sampun lho Kakang sampun. Kakang Semar. Kakang Semar. Tobat Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Meng malihane Pulonggana kok dadak nganggo Janaka Wanda Kinandhi. Lawasan entek-enteki ragat kowe. Wah, mlayu. Ndara. Yo. Madangi jagat mungo-mungo paning sapucah ing wukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung mareka den rayetna semorere seka balik wong Ndara apa karo Kudara yo dipol kakangku
Kula ngaturaken panuwun Ndara. Kula nggih ngaturake matur nuwun nggih Ndara. Arep niki mau kula ngawontenaken sandiwara. Yo. Ora dadi ngopo. Wah, sesuk meneh ora sadu klithian. Mboten. Mboten Ndara. Aku ngaturke panuwun ana ngersani dipol kakangku. Malah kula sing ngaturke matur nuwun. Tanpa sampean kula ora bakal iso tekan kene. Yo, nggih. Malah kula sanak kula nyuwun pamit mboten melu kumpul para Pandhawa. Wah, Semar sebabe apa? Sotone wis dimasak. Jane nggih pengene niku anak kula kepengin nyate. Nggih kok, kula mblenger soto. Wah, ora bersyukur. Waduh. Nek kula bersyukur niku mah mengke wong sak donya melu-melu. Pret. Nyuwun pamit matur nuwun. Kathah lepate ngatur kula Diagung Pangaksami nyuwun lumebering Sesamudra Pangaksami. Yo, tiba padha-padha. Nggih. Namung pamuji pandonga kula mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan. Warga ing lalatan candhi mriki tansah pinaringana ayom ayem tata titi tentrem gemah ripah lojinawi karta tata turta harja. Yo Semar yo. Cekap semanten kemawon atur kula slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Matur nuwun. Bungkasane ngatur sura Sudira Jayane Kang Ratsa Brasta ulah tekaping Darmastuti matur nuwun sedaya. Memala sageta senontek ketamlek kecemplung kendang kender kecemplung kedung kali Bengawan. Bagong aja lali golekane. Nggih Pak ngesaken dawuh. Pak engko tak tumblang toplek toplek top top tak kentubel ada tak tumbang tung tung